Gusti Putri Roro kula ingkang sowan. Iji Gusti Putri Roro. Ora kok. Kakang Suko nuwuh ana Lanjut saiki. tangan kene iki ono digati apa? Ngaten nggih Gusti Putri Roro. Sepisan kula menika rak mapan wonten ing Mataram Kertosura niku rasaken boten tentrem. Lajeng kula sowan wonten ing sanipun Eyang Panembahan Rama wonten ing Padepokan. Lajeng wonten taman menika kersane kan wonten Gusti Putri Roro. Begitu toh. Sekarang kowe iki nek ngentaraku mbok rasa. Bangsa aku tadi ketularan. Bangsa ngono ta mbok omong-omongan. Tejagungan ngono rasa bangsa tak iso. Nanging panjenengan menika rak sampun winengku dening Pangeran Pati Kanjeng Pangeran Tekno teges kula menika kedah ngajeni dhateng panjenengan ngaten to Gusti Putri. Perkara iki to. Nanging aku ora kepengin kok. Kowe bantu foto karo aku. Wong nang papan kene anane mung aku karo Kakang Suko kok yo. Ampune bukan rasa kosong. Ning mangke menawi kapresan para punggawa wonten ing Kartosura kados. Njaluk apa? Ya Kuwi kuwi kita apa? Es Kopine wae. Teman ngono. nggih. Ora jane ono apa to? Kopi. Kebake ya. Jajeng. Upamamun jajeng Roro Lembah rak ora apa-apa. Kebaan. Kowe rak mau lagi wae kok. Kecepatan gong. Menawa aku kira ya wis duwe bojo to. Duwe res. Ning rak yo seleramu eling to, ya. Aku le tekan papan kene ning Taman Kartosura. Mergo aku wis ora kuat. Aku kepengin kudu ketemu karo sliramu. Mau karo aku bingung Kok bingung? Piye to? ya bingung kak kandamu kuwi. Ngene ya, Roro. Pancen sakwise sliramu dipundhut krama karo Pangeran Pati ya Pangeran Sutekno. Ning atiku ora bisa balekake kowe, Roro. Ora ning atiku mengisene-isene ana mung sliramu. Piye ya kakak? Aku kira anane mau bingung. Kok bingung piye to? Apa aku luput? Ora luput kakak. Kowe kok yo wis ngerti aku wis duwe bojo. Nanging jane ngono. Piye? Heeh. Aku ngerti, Roro. Jok kene. Ngerti. Menawa sliramu pancen senengku pindhut garwa marang Pangeran Sutekno. Jadi jane ngisen-isen ing atiku rak selak. Sejatine kowe ora tresna karo Pangeran Sutekno rak ora tresna. Ya bloko wae ya kakak. Pancen bener apa tembok kakak. Nah. Tak kenal kok. Suwe banget aku pengen ketemu karo sliramu. Apa kowe ora krasa to, Ron? Jane ngono aku ki yo isih duwe
karo kowe ta. Rara lembah nyata bingung nganggonku bakal ngertakake tetemburan marang sira. Nanti cakepan sing keloro wae ora ngerti. Saking ora kuat anggonku ngampek Emang kok dhisik to Kakang. Apa kandhamu kuwi tenanan? apa ana semurga kosok baline apa sing tak rasake apa mbok rasake. Saben dina aku kelingan marang sliramu. Arep turu ora krasa kepenak, mangan ora krasa. Sono, Kakang Suko ki mau nyem-nyemi Lho, atiku wae. kok ngayem-nyem iki? Ya tegese samangkone yen Piye? ana Kakang sama Sutekno banjur Kakang Suko ngono wae. Bakune marang sliramu kepi. Ora tresnaku. Wis samono tekan saiki sing tresna banget marang sliramu. Kandhane iki Tenang. ora kira. Natya bareng sesandi Rama Puger, ayo tenang. Ayo tenang. Sutekno sampun kalau mau wonten Apa? Menceng alismu. Kerom tapakmu. mangke rumiyin to Kang Mas panjenengan mriku sampun lajeng duka-duka kados mekaten to. Seneng atimu ya. Sare rumiyin Kang Mas. Ora, Saya menika saged dipun rambak kanthi ora bakal rembugan. Kaya ngono lho. Putra Rama Pangeran Puger kagungan garwa. Nesta kumindakmu. Cepet aku nyawang. Sukro. Apa Kang Mas?
Mripatmu malah kok. Karepmu piye to? Kira garwane Gusti Pangeran kok. Ya aku ngerti. Ora diajeng rono mbah ki pancen garwane pangeran. Aku ngerti Kak. Nek ngerti kok kowe wani mlebu ning taman. Ngerti yen aku lunga terus mlebu ning taman terus pasi-pasian. Senengane kok ngelimpil. Sampun to. Ora Mriki makke rumiyin to karo rumiyin taman. arep kondo apa siramu? Kondo sing cekel ning taman kene. Lho sewu jeng perak. Arep kondo apa kowe? Bukro. Menawi ngendika kalian garwanipun menika ampun sura-sura. Santen-santen. Putra Patih iso ngandani. Lho, nun sewu kula mboten ateges kok nyanu ngandani dhateng panjenengan kok. Mucal dhateng panjenengan kok mboten. Terus endi? Kaya ngono kuwi to. Ramamu li mulang muruk karo sepiramu ya kaya ngono kuwi. Menawi kula mboten. Kok adimu kaya ngono? Bagusmu bagus, Tukro. Puji kados puji jam. Apa kowe ora iso golek wong wadon liyane to? Gonjak garwanku. Bagusmu pahmu ora iso golek liyane wae, ha? Nek ngono kuwi jenenge kuwi Nesta ngrusak kuwi. Grayu. Ngerti apa ora? Kang Mas mboten perlu sampai saya berkah. Ora cawe-cawe piye. Menika perkawasipun kula kalian diajeng loro-loro, Mbak. Perkaraku barang. Kon gonjak marang garwaku yo. Jeng pangeran. Kepiye? Kula ngertos menawi diajeng loro Mbah Lus sampun dados garwa Lah kene ngerti. Namun sedayanipun menika mboten wilandesan rasa tresna. Sing ngomong sapa? Lho kula Sing kandha sapa? Ingkang matur kula. Cocok to? Ngono wae diajeng. Kowe ora seneng ratesno karo pun kakang, ha? Ora tresno marang pun kakang. Tanda. Panjenengan kalian diajeng loro Mbah menika anggenipun daud menika namung reh perintahipun Kang Rama Susunan ngaten to. Ning kasunyatan kedadian lembah kowe garwaku yo siramu seneng. Ning menawi gesang bebrayan mboten linandesan tresna jenengan. Mboten badhe tentu. Oh, ngono. Senajan tresno nek senajan tresno nek duweke wong ya padha wae. Tinimbang tresna namung dheweke ngaten. Terus pundi? Hah nilakaken tiyang sanes to Kang Mas. Piye? Upami tiyang menika tresna namung gawa rene ora nyilakake wong liya to. Anek ndek pengarep-arep Pengarep-arep napa nang ngoten niku? Lembah. kuwi duweke wong kok diregoni wong kok. Sobroto. Nggih. Aku tak kondo karo lembah. Oh, pancen kowe tresno karo Tukro. Wah, wingi-wingi. Kanjeng Pangeran Sutekna. Kepiye? Panjenengan ampun duka kalian diajeng loro. Lho, sak kalem kula. Ingkang njalari menika kula. Menawi Mereka panjenengan ngomong. badhe duka kalian kumong. Pancen kula dadaki kula akoni menawi kula menika tresna dajeng marang diajeng loro. Oh, dadi kowe nantang karo aku? Mboten Ayo, kuat. tetek. Oh. Kene. Monggo. Kowe tekel ora karo aku. Lan belani sapa? Tunggu ora kene. Setia karo aku. Tetek. Wis kowe becik kowe mulih wae. Mboten saged ta. Kula dasar bela daten rasa tresna kula marang diajeng loro. Aku menekaning pati badhe kula sak. Ora sakit kan? Karo bela terus karo. Kono. Sepet aku nyawang maksud yang. Oleh merang kaya ngono. Tahun benar ora cukup yo. Ora mau perso tanggo iki mesti lesem. Ayo, Matuke napa mboten? masuk ye. Monggo. Orang gondo sepiro. Untuk bojone liyak. Ayo, dibacotake. Tak jempali papan kene piye? Ora samu piye? Ora samu piye? Piye? Kula dereng kamu. Ayo dibacotake. Sapa kowe papan papan kene? Ora sakon ngono. Kejem. Rasa pemerkon. Sute nyawa Pak Surun. Minggat ke papan kene. Monggo dipun Pak. Wes, wes.
Bos, bos.